Sangaken. Nah sakniki sing paling penting niku pripun? Sakniki niku sing paling penting bentuk karakter lari niku kersane mangke SWSU dados lari ingkang manfaat. Panci babakan masalah karakteripun lari niku didorong saking tigang perkawis. Ingkang sepindah niku wonten fitrah ilahiyah asmanipun. Fitrah ilahiyah. Niki nyuwun sewu, niki panci langsung Allah Subhanahu wa taala ingkang turun tangan. Senajan wong tuane niku bedugale kaya napa? Preman kasaranipun. Ning nek Allah sampun ngandhapaken fitrah ilahiyah langsung, insyaallah putra-putranipun dados sae. Namun wonten ingkang fitrah ilahiyah menika mboten langsung saking Allah Subhanahu wa taala, namun lumenter utawi lumeber saking tiyang sepuhipun. Onten mbahipun. Niki nyuwun sewu. Onten mbahipun niki biyen ngalim. Niku mengke insyaallah putune niku biasane nuruni kengalimane mbahne. Niku termasuk fitrah ilahiyah. Kranten nyuwun sewu, Pak. Kula jenengan sedaya niki kalih mbah-mbah kula jenengan seriyen niku wis dicicilke donga asline niku. Dadi mbah-mbah kula jenengan sedaya niku ra ketung sepisan ping pindho, ping telu, ping papat utawa ping lima, niku biyen jaman sugengi mesti muga-muga anak putuku. Nah niku ngeten. Dadi yo anak-anak sing api-api. Niki jenengane fitrah ilahiyah. Fitrah ilahiyah niki kedah kita sambet, Pak. Wong tuane biyen mbah-mbahe biyen niku apik, tapi nek putus teng bapak kula jenengan sedaya niki bakal mandek. Pramila napa kedah dipun lajengaken. Maksudnya pun terus pun di wong tua nembian mbah-mbah nembah buyute mbah canggai niku kula jenengan sedaya wis husnudon wong api-api ndongake dhewe. Nah sakniki kula jenengan sedaya iki kedah nambahi donga kula panjenengan sedaya nyambung dongane mbah nembiye. Niku sing diarani fitrah ilahiyah. Sing nomor kali fitrah ilahiyah niki bakal boten wonten manfaatipun menawi kula panjenengan sedaya boten jagi putra wayah kula jenengan sedaya saking sing diarani musyahadah ningali. Mbah-mbahne niku api, wong tuane sregep soleh, ning anake jam 09 weruh wong nyopet. Jam 4 sore weruh bocah tawuran. Jam 6 sore weruh bocah dogelut dhewe-dhewe. Dari penglihatan niku mangke badhe membentuk karakter dhateng putra wayah kula panjenengan sedaya. Sinaosa tiyang sepuh niku sae pun ndongaake api, wong tuane yo api. Tapi kok sing disawang bocah niki kok mboten leres, Pak. Niku berpengaruh teng psikologisipun lare. Mboten bakal sae. Pramila sing paling gampil kagem kula panjenengan sedaya yang sepuh niki monggo kesaenan niki kita perlihatakan dhateng putra wayah kula jenengan sedaya. Anak niki men weruh wong tuane ndres. Anak niki men weruh bapakne salat. Anak niki men weruh bapakne sedekah. Nah niki napa ingkang dipun tingali niki bakal dipotret dilebetaken dhateng otakipun lari-lari kula panjenengan sedaya. Lah niki mangke membentuk karakter kagem kula panjenengan sedaya putra-putra putri kula jenengan sedaya. Niki otomatis, Pak, musyahadah. Niku asmane musyahadah.
Terus penting sangat ajeng kados napa dongane Mbah Mbiyen sing apik ning nek lingkungan mboten mendukung mboten bakal dados sae. Pramila niki penting. Jam 10 wong wong judi ngoten niku ya ngerti-ngerti kok. Tepol ngoten mawon mulai ini saka sing cilik niku. Jam 5 wong wong mabuk ngoten niku diambake mulai Pak. Terekam saking mripat itu. Pramila niku penting kiambak kedah menyiapkan napa menyiapkan komunitas kagem putra wayah kula jenengan sedaya niki. Saged dipresakaken sing sae-sae. Bapakne tindak teng masjid, anake weruh. Niku bapakne nang ditok, oh, nang masjid. Bapake kundur saking masjid bakto maghrib, pinarak teng ruang tamu, buka Al-Qur'an, anake weruh. Pun kuno wak ngandani anak kok nggo tutuk niku sakniki pun kuno. Estu niku ngandani anak kok nggo tutuk trimo padu geger karo anak. Zaman sakniki, zaman sakniki kok bocah kok dikandani alah nih, mungkur bapakne niku anak ngomel ae bapak. Niku estu Pak, tapi nek kula jenengan sedaya cara nglatih karakteripun anak niku kados kula wau niku, niku insyaallah. Bapak ini bali maghriban buka Quran anak ini ku yakin orang wani nyetel TV kok sepindah kaping kali kaping tiga kaping sekawan setiap hari lari ini ku kok preso kados ngoten weruh koyo ngoten jadi pakulinan ini ku Pak terekam terus temeriki terus yang nomor kali sing saged merubah karakteripun anak ini ku nopo musyahadah ingkang ditingali niku napa niku sangat berpengaruh sangat lan ingkang nomor 3 nipun napa riyadhah niku melatih diri anak niku kala-kala ana tak kei duit 10.000 kei kae ana pengemis nang dalan niku. Iku ngelatih Pak, ngelatih putra putri kula jenengan sedaya. Jajan teng pasar ditumbasaken roti ngeten niku. Mengke nang omah niku dirajang-rajang, dadekke papat kono metu nek ana kancan-kancane paringi siji-siji. Niku riyadhah Pak. Ngelatih anak mangke dangu-dangu. Anak kula jenengan sedaya niku berangsur-angsur gadah karakter ingkang positif. Niki kula ajeng crita nek jenengan mau sejarah, jenengan mesti bakal manggihi wonten sejarahipun Sayyidina Al-Hasan, Sayyidina Husain lan Abdullah bin Ja'far. Nek jenengan sing pun nate mau sejarahipun kehidupanipun Rasulullah lan putra wayahipun, panjenengan badhe manggihi sejarah niki. Hasan, Husain Abdullah bin Ja'far. Hasan Husain niku putrane Sayyidina Ali bin Abi Thalib garwane Dewi Fatimah alias wayahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Ja'far niki sedereke Ja'far niki sedereke Ali bin Abi Thalib. Abdullah bin Ja'far bin Abu Thalib. Jadi Hasan Husain kali Abdullah bin Ja'far niki misana. Niki wonten sejarah Pak, sejarah sing luar biasa waget kula jenengan sedaya pendhet hikmahipun. Hasan Husain kali Abdullah bin Ja'far niku wonten setunggalipun kesempatan wonten musim haji, atau wonten wulan niki. Niku berangkat haji sampun melampah tebe niku lali mboten nggawa sangu, Masya Allah niki. Rumiyin wonten Madinah. Madinah Mekah niku 400 kilometer Pak. Isine watu. Alhamdulillah kula pun tahu tekan mriko. Dadi Madinah Mekah niku 400 kilometer Semarang Jakarta.
Niki tiang tiga niki, pemuda niki mau jadi cah nom niki, jadi bocah nom nom mak. Melaku musim haji niku saking niate sekolah umat berangkat ngasih sangu niku lali boten gawa sangu. Sepun sepindah pelajaran sing kita pendet. Kok yo ono ni wong arek mangkat kaji kok sangu ni lali? Karena nopo? Teng manahipun kiambak ini ku pun boten donya pak sing dipikir napa ibadah ibadah sing dipikir ngantos padang pasir ingkang kawon tenanipun panasipun kados ngoten dipun terabrak mawon dumugi setunggalipun perjalanan kekelingan orang gawa sangu niku mlebet teng pedukuhan alit kroso ngelak, kroso ngelih orang gowo sangu. Niki yang tiga nih. Alit pun wonten pojokan pedusunan alit niku wonten griya ingkang elek. Yang tiga niki mlebet assalamualaikum dijawab waalaikumsalam jebulane mbah-mbah putri wedok pun sepuh niku. Lajeng monggo nak, monggo mlebet nek tiyang Jawi. Nggih, Mbah. Nyuwun sewu ajeng nderek ngeyuk. Ajeng sami tindak pundi? Ajeng teng Mekah, ajeng haji, ning niki kok malah sangune niku lali. Mbok Mbah nek onten, mbok kula niki tak nyuwun mimi. Lah niku kok saking ngelain niku, Pak. Akhire Mbah-mbah niki sing wedok niku nyuwun sewu Mas, kula niku mboten gadah napa-napa. Kula niku mung wonten nika teng kandang wonten wedhus setunggal, mriku nek jenenge ajeng puh susune. Diperes susune. Akhire esuk saking ngelaki wong telu niki mlebu teng kandang, wedhus niku dipuh. Susune niku dipuh dimimi. Mangane sakjane susu niku sing paling sae Pak, susu kambing Pak sakjane sing paling sae niku. Kanjeng Nabi niku paling remen susu kambing. Mun rampung seger tenggorokane niki pun saged mimi. Mlebet ngene daleme mbah-mbah, Mbah, mbok kula niki mbok sak tiyang tiga niki kok ngelih banget iki mbok diparingi maem. Alah kula niku mboten gadah napa-napa Mas. Pun ngeten mawon, nika wau wedhus siji nika sing sampean empuh susune, sampean sembelih kono dimasak. Akhire disembelih estu Pak. Wedhus niku wedhus siji-sijine duwek mbahne niki disembelih, dimasak. Ditelasake kalih tiyang tiga niki. Masyaallah niki Pak. Akhirnya napa pun rampung dimasak warek SMP setelah makan ulang nah ini kita Masya Allah ini rampung lu pamitan Mbah alhamdulillah mungkin jenengan niku ngejang digantos kali Allah subhanahu wa ta'ala kalau wis diparingi mimi pun diparingi maem saat ini kalau tak nyuwun pamit nggih Mas monggo ngatos-atos. Akhirnya pun berangkat malih. Estu dumugini pun Mekah ngelaksanakan ibadah haji rampung. Tiang tiga niki wangsul malih datang Madinah. Hasan, Husain, kalih Abdullah bin Ja'far. Lah pinten-pinten wulan, pinten-pinten wulan, pinten-pinten wulan. Bae niki ternyata kawontenanipun boten berubah. Semakin melarat, semakin melarat, semakin melarat. Akhiripun dos pundi, akhiripun bae niki melampah teng Medina ngantos-ngantos dapados damelan, damelane napa Pak? Ado lemen. Lemen wedhus niku weduse wis nono karek lemene niku wet lemene niku digawa teng Medina ajeng didol. Masya Allah niki. Akhire dugi Medina. Sasampunipun dugi Medina niki sing pertama weruh pertama niku Husain. Masya Allah kek kaya mbah biyen sing nulungi aku. Sing mbah pas naliko aku arek mangkat kaji lali ora nggawa sangu, aku mampir nang nggone mbah kae.
akhirnya nopo mbak ini ditimbali kali Sayyidina Husain. Mbak, jenengan tasih kemutan kali kula. Jenengan sinten nggih, kula kok kesupet. Kula sing riyin mampir griyane jenengan, diparingi susu kali jenengan, diparingi maeman wedhus kali jenengan. Oh, jenengan niki kok jenengan kok teng mriki, Mbak, wonten apa? Nggih niki golek pangan, Mas. Boten gadah napa-napa niki ajeng adol lemen. Akhire napa? Hasan Husain Abdullah bin Ja'far niku ampun kinten jenengan melarat niki wong sugih, Pak. Mbah, kagem gantos kesaenan panjenengan riyin kula lid dibantu. Loh, sakniki jenengan kula paringi wedhus 1000. Diwehi dhuwit 100.000 dirham. Masya Allah niki. Tadi diwai wedhus 1000, diwai duit emas niki 100.000 dirham. Terus diweling kali Sayyidina Husain niki, Mbah ampun lali Mbah nggih jenengan mengke mampir teng sedherek kula sing jenengane Hasan. Adalami pundi nika mriku nika mboten adoh, tenan diparani niki Hasan. Ketemu tengene Hasan niku ditamoni, Mbah jenengan kali adi kula Husain diparingi nopo? Diparingi wedhus 1000, diparingi duit dinar 100.000 dinar. Pun nggo Mbah kula tambahi wedhus 1000 meneh ditambahi meneh 100.000 dinar. Berarti pun gowo piro niku? 2000 wedhus karo 200.000 dinar duit emas. Dipeseni kali Hasan niki. Mbah jenengan ampun kesupen, Mbah. Mampir teng ngene misanan kula sing jenengane Abdullah bin Ja'far. Lah pundi griyane nika mriku? Nggo tak derekake cerake Pak teng ngene Abdullah bin Ja'far. Tekan mriku ditakoni jenengan disamoni napa, Mbah? Kali sedereke kula Husain, kali sedereke kula Hasan niki diparingi wedhus 1000, kali niki diparingi 1000 ya. Pun niki sakniki kula paringi 2000 wedhus. Niki asli no Pak, niki sejarah niki. Diparingi wedhus 2000, diparingi duit dinar 200.000. Dadi mbahe niki kondur niku nggawa wedhus 4000. Diwai karo duit 400.000 dinar. Niki berkat napa, Pak? Asmane sae. Asmane Hasan niku sae, Husain niku ya apik maknane. Terus musyahadae niku sae. Kesaenan alit sing rumiyin dipun tampi tiyang tiga niki lembales niku mboten kantenan, Pak. Kenapa napa? Li dicontoh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing dicontoh niku Kanjeng Nabi, sing dipresani Sayyidina Ali. Kaya napa Sayyidina Ali niku? Lumane Sayyidina Ali. Sayyidina Ali niku nate Dewi Fatimah niku masuk angin. Dewi Fatimah garwane. Sayyidina Ali nembe medal lajeng kondur preso garwane niku masuk angin. Nang apa sampean mumet, Mas? Gampangane nek tiyang niki. Mbok kala-kala tuh aku iki kok kepingin rasan apel. Sayyidina Ali ini ngrogok-ngrogok duit teng sak orang duit-duit, Pak. Ini wong lanang ini aja macak nopo pelitak-pelitik sing gagah. Sayyidina Ali ini ngoten senajan orang duit-duit niku. Akhirnya metu teng pasar Madinah. Ya mesti sedelok aku tak nang pasar jejer itu bakal bakul buah niku mung depipis mawon. Akhirnya kali bakulin niku didangu ajeng nopo jenengan, Pak, kula niku ajeng tumbas apel ning nek sekilo mboten gadah harta. Lah pripun kula tak tumbas setunggal ndak pareng, setunggal iji niku, Pak. Angge pareng mawon kok monggo diparingi setunggal.
Mlampah kondur muga-muga seneng Dewi Fatimah oleh siji-siji ora apa-apa. Wah, duki pojok pasar niku kepanggih tiyang ingkang napa ngemis, Pak. Sedina Ali, mbok kula niki diparingi napa kula niku pun tigang dinten mboten makem. Niku apel sing teng jero jubah niku tok akeh, Pak niku. Ditokake, ah, masa omong iki kanggo bojoku ning kok iki ana sing luwih butuh. Akhire napa? Diparingke niku apel setunggal niku diparingke tiyang niku. Nggih pun Pak nggih. Mboten napa-napa bojone niku la minillah taala. Wangsul. Dodok-dodok lawang se Siti Fatimah teng jero niku wis raine masa Allah kek golek nggo apel tenan ya. Alhamdulillah niku diarep-arep tenan. Masanane mlebet estu nggowo napa Mas jenengan? Mau ki ya tak tokoke apel sak jane kuwe. Ning bentok siji ning nang pojok pasar Madinah aku ketemu wong ngemis ngaku wis tetung dina ora mangan, akhire sing siji-siji kuwi ya tak wehake. Iki nek kira-kira nek bojone jenengan muni pripun Pak nek wonten kok ngoten iki. Oh sambet watu jenengan kelakon nek ngeten iki. Lha kok niki putrine Kanjeng Nabi niki. Masya Allah niki. Lha niki Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain niku sing dipresani niku tiyang-tiyang sing kados ngeten, Pak. Mangkane napa ketika piyambakipun dados dewasa kebaikan orang sing namung alit paribasanipun niku le bales niku mboten umum, Pak. Nek dhewe niku kaya tumon, Pak. Ana wong gawe apik karo dhewe njuk le balekake niku 1000 ngoten niku. 1000 wedhus 100.000 dinar jajal kaya ngono. Niki luar biasa. Pramila ingkang paling penting lari-lari niki sing penting napa to? Nggih, tiyang sepuh niku ngetawisaken kesaenan men didelok karo anake. Niku sing paling penting. Ibune salat, niku anake weruh. Dadi kak pengomane bab ibune niku, bab anake niku wangsul, oh ibune gek sembahyang. Niku weruh. Kadang kalau dijeki teng pundi ana wong ngemis niku ibune le ngulungke anak niku weruh. Semakin kerep, semakin terus niku continue terekam teng putra wayah kula panjenengan sedaya dados karakter ingkang kiyat niku. Insyaallah niku Pak. Melekat mlebet dateng manah lha niki pun dados nek pun mlebet dateng manah niki niki masyaallah ngeten niki Pak nyuwun sewu mboten saged sulapan lha niki kados ngoten lha kula njenengan sedaya niki kadang kala niku napa-napa tak zaman kados ngeten kepingine instan lha niki mboten saged Pak mboten saged. Niki kedah alon-alon kita. Niki masyaallah niki nyuwun sewu niki bocah niki tak kon ngapalke jus 30 niku masyaallah wawone Pak Angel niku kula pecuti mawon niki ten estu niki. Jus niku 30 niku amat asal tekan nas niku. Wawone niki. Lan panci kula gendhapa kula gecaki terus. Saben dinten kok capen napa nyetorke dateng rencang-rencang ini tariki tariki bendina mawon akhire pun napa nggih waget niku lha niki kados ngoten waget terus kula napa kula niku ndelokke bocah-bocah niku masyaallah kaya anake Pak Yono ngebel niku masyaallah angele Pak masyaallah kula iki bocah ki arek kepriye to ya nalare niku liyane bocah niki ana sing nyantelan ana sing rada ora pati ya ana sing goblok ana sing dedel niku jan masyaallah tapi kasunyatan Pak ketika terus niku dipun kembangaken terus ternyata nggih saged niku. Nah niki kados ngoten. Nah niki tiga niki Pak fitrah ilahiyah Allah Subhanahu wa taala turun tangan langsung
musyahadahipun sae, riyadhahipun sae. Yakin Pak kula, Pak. Lari-lari kula panjenengan sedaya mesti bakal dadi lari sing sholih lan sholihah. Niki. Panjenengan saged mbayangaken. Khususipun ibu niki sing paling penting meneh. Karena mboten ajeng selak bapak-bapak niku pun kathah napa aktivitas teng Jawi. Panjenengan preso sejarahipun Kanjeng Nabi Musa alaihissalam. Musa. Musa niku bayine digelekake teng bengawan nyantol nang keputrene Raja Fir'aun. Dintas karo bojone Fir'aun urip nang istanane Fir'aun. Tapi nyuwun sewu, bojone Fir'aun sing jenengane Asiyah niki wong sholihah. Sholihah, Pak. Senajan urip teng kratone Fir'aun, ning sing momong niku Dewi Asiyah, Nabi Musa dadi bocah sing apik. Bojone padahal bajingan preman tengik Fir'aun. Tapi kosok wangsule, Pak. Nabi Nuh alaihi salam. Nabi Nuh alaihi salam niku duwe bojo kafiroh. Boten iman. Anake Nabi Nuh sing jenengane Kan'an dimong karo bojone Nabi Nuh. Akhire dadi melu sinten? Melu kafir, Pak, Kan'an. Jadi ibu niku berperan sangat penting. Nabi Musa dimong Dewi Asiyah niki wong sae dadi melu ape. Senajan bapakne angkat Fir'aun niku bajingan tengik. Kan'an bapakne nabi, Pak, Nabi Nuh. Tapi wong ibune niku wong kafir. Sing momong kafir mangane dadi melu kafir dihanyutke kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala kebandang banjir bandang. Jadi ibu niku sangat berpengaruh. Pramila, monggo. Wonten kesempatan niki sangat penting, Pak, kagem kula panjenengan sedaya. Kranten apa kiambak niki paling banter nek ajeng pados sing jenengane deposito niku nganggo anak. Niku yakin kula. Karena nopo tadawe Kanjeng Nabi kan idama ta ibnu adama ing qata'a amaluhu illa min salasin. Nek anak nek ana wong tuwa niku ana anak Adam mati niku pedhot kabeh ngamali kejaba mung telu. Sedaqatin, jariyatin, au ilmin yuntafa'u bihi au waladin sholihin yad'ula. Siji sedaqah jariyah. Pira sakniki sedaqah jariyah kula jenengan sedaya sakniki? Oke-okean. 20 juta, 40 juta jenengan bangun masjid Miftahul Jannah urun piro? Nek muni ngantek 100 juta insya Allah jenengan rodok kurup. Nek memani arah gawe gul-gulan mengko teng akhirat. Niko Miftahul Jannah niko kula le urun 100 juta. Nek mendok 10.000, 100.000 barang niku ora rasa. Kau kesedihan oleh kulurun gendeng lima oleh ngaku-aku tenanan. Nanti liwat niki sedekah jariah niki pun. Nanti ini ada anak Adam mati. Ini aku sih segit cekelan itu jadi mau telu Pak. Sedekah jariah. Saya ini dihitung dewe-dewe sedekah jariah. Ini pun niki berarti lolos niki nomor loro saya niki. Au ilmin yuntafa'u bihi. Ilmu sing manfaat. Pinten ilmu ini dewe. 12 meneh niki Pak. Terus yang paling saged kita arepaken niku mung tiga niki nomor 3 awwaladin sholihin yad'ula. Duwe anak sing saleh sing gelem ndonga-ndongaaken. Mangane kula niku kula jenengan sedaya niki nek umpamane wonten anak, dhewe wong tuwa niku kepengin mondhokke anak, aja dadekke kiai, Pak. Salah nek dadekke kiai niku. Kan kadang wonten to wah, anakku kena tak pandok iki jarak dadi apa wong arek dadi kiai yo bapakne dudu kiai. Ampun ngoten cara berpikire.
anakku iki tak pondokke men mengko iso njawil bapakne nang akhirat nuntun bapakne mlebu nang swargane Allah Subhanahu wa taala. Niki sing paling penting sakjane. Nek wong pondokan yo langsung dadi kiai niku memang ampun kados ngoten cita-citane. Mangkato kowe mondok besok kowe sing gandeng bapakmu, bapakmu ora iso apa-apa sok gandeng anake. Niki lho sing penting. Kanen napa namung niku. Napa malih kasunyatan ki ambak niki saged mirsani sak niki, Pak. Masyaallah teng Indonesia panjenengan mirsani monggo. Kados napa kawontenan niku. Semakin dangu, semakin dangu. Teng Indonesia niki sing jenengane adab akhlak akhlakul karimah sampun mboten kanten-kanten. Nih. Lah niki penting sangat kagem kula panjenengan sedaya niki sak mangke putra wayah niki sing paling penting niku diparingi modal akhlakul karimah. Budi pakerti ingkang ingkang sak niki sing paling penting mangkane dawuh Kanjeng Nabi ma afdhala min waladin afdhala min mana hala walidun waladahu afdhala min adabin hasanin. Ora ana peparingi wong tuwa sing paling apik nang gone anak kejaba napa diparingi modal akhlakul karimah adab budi pakerti. Lah niki ngoten. Diparingi budi pakerti. Anak niku diparingi budi pakerti, bocah dadi bocah sing jujur. Lah niki ngoten, sing tawadhu, sing andhap asor. Lah niki. Niki ingkang paling penting zaman sakniki niki. Ingkang sakmenika zaman kawontenanipun sampun degradasi moral niki sampun boten karu-karu, Pak. Makanya kadang nek kali piantun-piantun sepuh nih kula jenengan sosok ditakoni kowe iki jane kepengin duwe anak pinter apa duwe anak bener niku bingung dhewe kok nek jawab kok jajal ya mbak niki duwe anak pinter karo duwe anak bener niku kepengin pundi jajal san duwe anak pinter sakniki niki Pak ning akhlake niku masyaallah. Alake. Oh, jaman dhewe niku terus alit-alit ae kula wak manten barane liwat ngarepe wong niku ya tetep mikir-mikir kok, Pak. Ya tetep rada munduk-munduk niku nyuwun sewu barang niku. Lah sakniki, alah, nggawa sepeda motor ngoten niku ya teko ber ngoten niku mawon sakniki niku. Niki masyaallah niki. Nek kita wangsulaken, wah niki. Honest tuh. Terakhir kula ajeng matur Harun al-Rasyid raja niki Pak nek jenengan sok maca critane Abu Nawas niku mesti rajane Harun al-Rasyid. Harun al-Rasyid niku gadah anak loro jenengane Amin karo Makmun. Harun al-Rasyid mondok tengene setunggalipun kiai sing jenengane Imam al-Kisai. Al-Kisai niku bakul klambi maknane. Dadi biyen niku kiai niku ora jur ongkang-ongkang mboten Pak. Sing jenengane kiai niku tetep ihtiyan, bakulan, bakul klambi. Mangane jenengane Imam Kisai. Imam Kisai niku maknane bakul klambi. Harun al-Rasyid duwe anak loro. Lah niki ngoten. Dipondhokke teng ngene Mbah Kiai Imam Kisai sing luar biasa niku napa Pak. Suatu ketika Harun al-Rasyid niki sakniki longko Pak anak bupati mondok ngoten niku Pak longko banget. Nomor niki presiden niki. Harun al-Rasyid niku. Suatu ketika Harun al-Rasyid niki ngecek anake loro niku teng pondoke. Tek pondoke Amin kali Makmun niku jebulane napa Amin karo Makmun niku gek rebutan nganggo ke sandal Mbah Kiai ne.
di Mbah Kiai kisah ini ku mandap saking masjid, sing tengen sandal tengen niku dicekel Amin, sing kiwa ni dicekel Makmun, niku gak arek diagemke nang gone guru niku. Gumun Harun Ar-Rasyid niku. Masya Allah. Kok bisa kaya ngono? Padahal sing jenengane anak raja niku mesti napa egone tinggi, Pak. Awang jenengan duwe anak jenengan dadi wong sugih, jenengan duwe anak jajal mriku kon nyapu, muni gelem. Sing kon nyapu sinten mesti pembantune, sing doyak-oyak niku. Niki anak raja dititipke teng pondok, ternyata napa saged gadah akhlak sing kados mboten. Rebutan nganggokke sandale Mbah Kiai. Niki ya badhe. Niku krana napa? Tawaduke sampun mlebet. Tawaduke sampun mlebet dhateng atinipun lare. Dados gadah akhlak sing konservatif kados ngoten niku. Akhlak sing tradisional. Jajal. Niki hebatipun. Lah, mboten kula ajeng ngegul-ngegulaken napa-napa niku sakniki namung wonten-wonten pondok pesantren. Niku fakta, Pak. Fakta. Teng sekolah-sekolah formal, teng pundi-pundi sampun mboten wonten. Ingkang sampun tasih wonten kados ngoten niku namung wonten pondok pesantren. Niki kehebatanipun pondok pesantren. Pesantren niku memang bener-bener setunggalipun lembaga pendidikan ingkang luar biasa. Karena napa? Ma'iyah. Kebersamaan. Kiyaine salat, santrine makmum. Ma'iyah, kebersamaan. Niki terus. Santrine ngaji, Pak Kiyaine mulang. Kiyaine wiridan donga santrine sing ngamini. Niki terus berkesinambungan persis zamanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashabus Suffah teng Madinah sing jumlahe mentok 70 wong. Santrine Kanjeng Nabi ini. Nanti Kanjeng Nabi niku gadah santri khusus 70 wong teng empere Masjid Madinah. Niki mboten duwe omah, kadang mboten duwe bojo. Niki sing selalu bersama dengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi salat niki sing dadi makmum. Kanjeng Nabi ngaji niki sing mulang niku sing dadi santrine niki. Dadi kawon tenan napa mawon Kanjeng Nabi wong 70 niki ngerti. Lurah pondoke sinten? Abu Hurairah. Mangane Abu Hurairah niku sahabat sing paling kathah ngriwayataken hadis. Kranten saking caketipun kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar Siddiq niku sahabat sing paling dekat, tapi mboten sekathah Abu Hurairah antukipun ngriwayataken dhateng hadis. Pramila monggo niki tiga niku wak kala wau. Nek kula panjenengan sedaya kok kepengin estu-estu putra wayah kula jenengan sedaya gadah karakter ingkang sae. Niku monggo tiga. Fitrah ilahiyah. Kita dongaaken sing sae-saenipun, kita paringi contoh ingkang sae-saenipun, lajeng napa sebisa mungkin ingkang dipresani anak-anak kula jenengan sedaya niki sing apik-apik. Lajeng napa riyadhah dituntun, diwarai, dilatih anak niku saking alit, saking alit, saking alit mangke nek pun dugi ageng, dugi dewasa, wah niku pun kantun tiyang sepuh niku estu wa boten wonten kebahagiaan ingkang langkung kagem kula jenengan sedaya mangke teng yuswa sing sepuh munduri sedo nek prisa putra wayah kula jenengan sedaya dados lare-lare ingkang sae-sae niki sing dadi-dadi napa donga. Jadi robbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun. Ya Allah, dadoske anak-anak kula niki anak-anak sing saged penak disawang mripat qurrata ayun niku. Sing sombungahake mripat. Kadang wong tuwa niku weruh anak, anak weruh anak jan kaya arek ngejlek mana lah ana ngoten niku. Niku tapi kadang kalau niku wong tua, masya Allah, weruh anak niku marem, Pak. Marem wong tua niku weruh anak-anak niku, masya Allah, marem banget. Lah, niki lah sing diarani qurrata ayun niku.
Nah, niki mugi-mugi dalu niki napa niki putrane Pak Darwoto niki kita sareng-sareng dongaaken. Mangke muga-muga barokah lumebet dhateng kula panjenengan sedaya. Ya Pak niki gadah putra wayah, gadah duriyah keturunan lan niki mugi-mugi kula panjenengan sedaya diparingi taufik hidayah dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kirang langgung semanten kemawon ingkang kathah dalem aturaken sampun sak betawis dalu mangke sak mangke monggo sareng-sareng kita nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonirrajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alaihi raki'atan wa sajidatan baina yatayk wa la tuqayyibi anqal jahim aqdaman sa'ada ilayka wa qaratan min manaziliha ila al-masajid tawmi'atan fi manadaik wala tusimma asma'an taladatat bihala wa titilawa kati kitabikal karim wala tatmis bil amma'a yunam bakat fi dhulamin layali khawfam min adabikal alim Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin syafi'i arba'i dhunub ala alihi wa ashabi atibail quluk ala ummatihi alladina kasyafta lahum kulla mahjub wa ana ladahum kulla mahbub mahabbatin nafahatu sahariyatu wa ta'at taratil ma'ajali subi arafi ahbaril ahyari zakiyatil miskiyah Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rashada. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربي اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين مكاتن لن سمعتن ننقل وقت دلم ماتوراكن ونطن تعلم منيكو Bok pilih wonten kelentah-kelentunipun pematur estu nyuwun agunging pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun akhirul qauli wallahul muwaffiqul aqwamit thoriq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.